Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah ilal awwalin wal akhirin, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ya abdul muhtarin. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirin rahimakumullah, ittaqullah, ittaqullah kama qala ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Patangkasanipun saking para pemuda sesepuh sesepuh ingkang saestu tansah kinaterten saking tansah kula pasi tansah kula pundi pangestu. Panjenenganipun para alim ulama, para ustaz, para kiai ingkang saestu ugi tansah kula pundi, kula puji, tansah kula hormati, tansah takdim wonten ngarsanipun sedaya. Insyaallah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Wonten ngarsanipun sagung bapak, ibu, adik-adik, putra wayah ingkang saestu sedaya dipun mulyakaken dening Allah lan ingkang kula tresnani. Langkung semoga kita tansah ngaturaken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing dalu menika kita saged kempal manunggal wonten ing Masjid Raudhatul Jannah. Kanthi kahanan sehat waras. Insyaallah sedaya sehat tur nggih waras nggih. Alhamdulillah waras nggih sehat. Niku sing dipadosi sebab kathah tiyang sehat ning boten waras. Nggih lah. Ning wonten sing waras ning boten sehat. Alhamdulillah kita syukuri saestu dening alhamdulillah rabbil alamin. Kita sedaya ingkang hadir wonten masjid menika pun paringi ridha dening Allah, ridha nindai menapa yang dados perintahipun Allah inggih menika talabil ilmi. Sebab napa yang nama talabil ilmi menika amal saleh kang dipun wajibaken dening para kaum muslimin lan muslimat. Ya. Talabil ilmi faridan ala kulli muslimin wal muslimat panjenenganipun Rasulullah ngaten menika. Sehingga saestu dalu menika insyaallah ingkang kita tindaki menika bab ingkang fardu, bab ingkang insyaallah dipun ridhai dening Allah. Kami menika monggo sesarengan kita lafalaken tahmid alhamdulillah rabbil alamin. Pun rampung nggih. Biasanya yang ditunggu-tunggu tahmid baru rampung. Insyaallah ngoten nggih. Sebab napa kula ngajak tahmid niku wau menawi Pak Wintolong juga mari kita nikmati syukur dan mengucap syukur pada Allah sing ora wonten sing alhamdulillah. Kula piyambak monggo kita sareng-sareng ngaturaken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah. Sengorem. Mesti mau ngrungokke tok nggih mboten. Mbok wonten acara napa mawon niku pun dadi budaya, kaya-kaya lek ngajak bersyukur niku monggo lamis-lamis. Nggih ta? Apa wonten acara manten wiwit MC sambutan setunggal ngantos sedaya niku mesti ngangge monggo kita tansah bersyukur wonten ngarsanipun Allah. Wonten nggih mendel mawon nggih. Jarang kok terus alhamdulillah kupingku isih lengkap. Alhamdulillah mripatku isih cetha. Jarang sing ngoten iki. Mesti mau meneng wae. Nah ini alhamdulillah niku Pak Wintara termasuk alhamdulillah kula wastani cerdas. Sebab napa langsung dengan pertanyaan ning niku mawon mboten jawabane nggih alhamdulillah mboten. Sehat Pak, Bu? Alhamdulillah. Wonten sing arep sehat. Wis cetha tekone sehat Pak Bu, sehat. Mboten sah sehate. Alhamdulillah. Niku mujudaken nek awake dhewe niku kemutan nikmat sehat yang diberikan oleh Allah menika saestu bab ingkang berharga ingkang saestu kita menika namung setunggal menika sehat. Nggih. Salajengipun salam salam kita tansah rumentah dumateng yuswa kita panutan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samangke mugi lumeber dumateng sedaya keluarga para sahabat lan samayipun ingkang tansah setya tunggu nderek sunah-sunahipun ngantos ing akhir zaman mangke lan insyaallah ugi kalebet kita sedaya ingkang jenengi wontenipun pengawasan wonten ing dalem menika. Amin. Iki kok pesertanipun komplit. Nek kula ajeng basa Jawa terus mlipit ya jajal liyane ora ngerti mergo ana anak putu iki. Lare alit-alit iki rada radong kalih basa Jawa. Napa mulai lare-lare alit wong sing mantan alit mah rada radong nggih kalih basa Jawa niku cok angel. Ya lah. Mula wonten paribasan wong Jawa ilang kangge kula ya ora apa-apa zaman modern. Sing penting angger wong Islam ora ilang. Tesih Islam to nggih Pak Bu? Alhamdulillah insyaallah. Mpun iman dereng? Islam mantep, Islam pun beriman. Insyaallah. Iman. Pun dados tiyang yang takwa. Wah, nopo malih. Ini satu pertanyaan yang kadang memang perlu kita upayakan bersama-sama. Bapak Ibu lajengipun kula campur-campur nggih bahasa Indonesia. Nggih. Nek bahasa Indonesia itu niku do paham semua to nggih. Zaman saiki iki tindil-tindil karena dol-dol paham semua bahasa Indonesia. Kalau dari saya nanti anak-anak nggak tahu kalau saya pakai bahasa Jawa terus kita pakai reman nggih. Saat ini pulangan bahasa Jawa dadi laleke. Tulisan cetha NA CA niku nek maos pripun Pak? Membacanya gimana? Mesti do maca, padahal nek basa Jawa niku maca, gitu. Tulisane A ning mulai maca O niku nek wong Jawa niku sekali lagi ya apa boleh buat wong keluarga ini dhewe-dhewe sing ngajari. Tetapi pun demikian jangan pernah terlepas pelajaran untuk keluarga kita masing-masing tentang Al-Quran. Bapak Ibu jemaah rahimakumullah, kalau masjid kita ini bernama Raudhatul Jannah, ya nah. Jadi awake dhewe mlebu ning tamane surga. Insyaallah jadi kita ini sudah nyicil mlebu taman surga meskipun isih ning Pandean. Soale surgane sing tenanan besok ya ta. Pengen mlebet surga mboten Bu? Pengen kapan Bu? Boten nonton sing jawab sakniki gitu. Nek kinten-kinten bapak-bapak kersake surga. Kapan Pak? Mboten sakniki kula ngasih. Monggo tindak piyambak rumiyin sowan wonten ngarsanipun Allah Pak. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Ini di belakang tadi saya baca ke pengajian akhir bulan, berarti tiap akhir bulan selalu ada pengajian. Masya Allah, luar biasa. Ya, itu artinya kan minimal setiap bulan itu wonten pengaosan. Artinya ada tolabil ilmu. Niki nek kula, kalau yang anak-anak mungkin baru berapa tahun. Niki pun mulai kapan, Pak Wintolo, pengaosan itu? Udah lama. Wah, berarti ini Masya Allah, kula jane ora mampu ngisi pengajian. Ya lah. Kula jane niku jujur mawon. Kula nek diarani ustaz mubalig, kiai, ya dudu. Ning kenging menapa kula niku kok begitu Pak Wintolo WA kersa ngisi pengaosan wonten Masjid Raudhatul Jannah Pambilan, kula mboten nonton jawaban sanes. Begitu saya kosong, tidak ada pekerjaan apapun, insya Allah. Wah, kula ngoten mawon. Sebab sing kula golek napa? Kula mboten ajeng ngudar ilmu kumalungkung dianggap wong pinter, mboten, kula isih bodho. Mila teng mriki niku tolabil ilmi, yang namanya tolabil ilmi sinau bareng bareng. Lah, kenging napa kok wantun ora duwe ilmu kok kemaki ngisi pengajian? Kula namung intinipun silaturahim. Silaturahim men umure dawa. Panjenengan yang insya Allah ini yang udah hadir di sini insya Allah umurnya juga panjang seneng silaturahim. Ya, insya Allah. Mila kula sanggupi paling boten dalu niki. Sing lain, yang lain jangan meri. Malam ini paling tidak saya sudah dapat tiga saudara minimal. Pak Wintolo, Pak Kirman, Mas Wawan. Oh, kenal ta? Kenal ta ndi ya mergo gelem silaturahim. Lah, nek mboten silaturahim ora ngerti jenenge kiai jamaah Raudhatul Jannah sing asmane Pak Wintolo, ya, Pak Kirman, Mas Wawan. Ini tambah Bu Ani, ya. Bu Ani hadir mboten niki? Oh, Masya Allah, Bu Ani, matur nuwun sanget. Kula piyayine dereng kenal, dereng ngerti, mung WA-an tok. Sebab kula nek ngecek Bu Ani sing ndi, pasuruane sing ndi, seneni Pak Ani juga. Ya. Jadi mau raketan kula, maskeran kula nggih tetep ora ketemu sesuk. Matur nuwun, Bu Ani, dengan sarana Bu Ani saya diberi jalan untuk bisa silaturahim di jamaah Raudhatul Jannah ini, Masya Allah, luar biasa. Insya Allah janjinipun Rasulullah, janjinipun Allah lumantar Rasulullah kan bareng siapa yang silaturahim, menjalin silaturahim, maka dipanjangkan umurnya, diluaskan rizkinya. Terbukti kan nggih? Niki mana jenengan teng dalem sampun mati lho. Ini gandeng tindak mriki tesih nyawane tesih kandel. Nggih ta, umure panjang. Diluaskan rezekinya, jenengan nek teng dalem paling pun do ngorok. Niki entuk snack dus-dusan niku rezeki saking Allah, Pak. Raketan niku ampun dadi tujuan. Ya ta? Karena yang namanya rizki, oh, Allah itu Masya Allah. Ghaniyun Hamid, sangat kaya raya dalam hal rezeki, jangan hanya dihitung wong saiki tok. Dengan tubuh kita itu aja rezeki. Nah, saya pun matur kata kalau Pak Wintolo sampun ngaturaken. Kula menika gadah nami elek rapopo. Ning saking tiyang sepuh kula sareng kula rasake niku ternyata Masya Allah bermakna dan membuat saya harus meraih apa yang didoakan oleh orang tua saya. Nama saya jelek, Pak Bu. Mungkin nek nggo jamaah Raudhatul Jannah, wah, ora keren sebenarnya. Tapi bagi saya ternyata sak ora keren-keren jenengku, setiap manusia hidup ternyata mencari saya. Nek ra gelem silahkan cari lawan nama saya. Nama saya Untung. Elek ora apa. Tetapi adalah doa ayah dan ibu saya agar saya menjadi orang yang beruntung. Kula nek sing ora gelem ngenyak jenengku ya men dadi wong rugi ra. Ning insyaallah mboten. Kita di sini hadir di sini menjadi majelis Raudhul Jannah ya. Raudhul Jannah itu taman surga sing isi jenenge untung, insyaallah semua beruntung. Amin. Nah, karena gara-gara nama saya inilah, Pak Bu, saya berani matur di hadapan penjenengan karena apa? Ya karena memang mencari nama saya dalam diri saya. Yang kedua, Pak Bu, sejak dulu sampai sekarang ternyata tidak ada satupun ayat Al-Quran yang berbunyi bahwa orang yang beruntung adalah yang namanya beruntung. Dibolak-balik di Al-Quran ternyata nggak ada. Malah yang terjadi sebaliknya. Gimana? Wal asr innal insana lafi khusr. Demi masa, demi waktu, sesungguhnya manusia dalam keadaan rugi. Niku ayate niku sing wonten. Ya. Jadi tidak ada yang ayat berbunyi bahwa orang yang beruntung adalah yang namanya untung. Itulah yang menyadarkan saya, oh berarti saya harus menjadi orang yang beruntung. Ternyata saya baca begitu, ternyata Allah memberikan pengecualian. Semua manusia dalam keadaan rugi, illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Surat pendek sing nek tarawih disenengi jamaah, ya. Rumangsa lega angger ngono imame wal asr. Alhamdulillah. Nggih ta? Engko nek jamaah mriku, nek mriki insyaallah krungu alif lam mim. Iki mesti wong terima wis. Ora sing imami paling tolong cetha kesuwen. Marai kemringet. Niku nek jamaah liwat. Jamaah Raudhul Jannah insyaallah ya. Insyaallah benten napa mboten? Benten nggih insyaallah. Sebelum gandeng Pak Wintala ya paham jamaah ya wis mung alif lam mim Allahu akbar. Itulah Bu, Pak, saya berbicara di sini dalam rangka mencari keberuntungan. Keberuntungan yang harus saya olah apa, yang harus saya raih apa? Satu, harus beriman. Iman itu untuk urusan kula kalih Allah. Amal soleh nggih urusan kula kalih Allah. Sebab yang namanya iman itu nggak bisa kita katakan. Pernah toh mendengar cerita saat di zaman Rasulullah di Al-Quran, ya? Surah Al-Hujurat kalau nggak salah ayat 15. Qalatil a'rabu amana kullam tu'minu walakin qulu aslamna walama yadkhulil imanu fi qulubikum. Kan zaman Rasulullah kan ada orang Arab Badui niku mangke nek kula kleru nggih dibuka surah Al-Hujurat niku surat ke-49 kalau tidak salah. 14 ayatnya. Itu kan ada orang Arab Badui yang serta merta mengaku dia itu sudah merasa beriman, datang kepada Rasulullah. Wahai Rasulullah, aku telah beriman. Rasulullah lantas mendapatkan wahyu, disuruh menjawab kepada orang Arab Badui itu, ya, dengan mengatakan kullam tu'minu, katakan dia belum beriman, walakin qulu aslamna, ya, kamu belum beriman tapi baru kamu berislam. Walama yadkhulil imanu fi qulubikum, karena sesungguhnya iman itu belum ada dalam kalbumu, dalam hatimu. Sehingga yang namanya iman itu dalam merakyatan jenenge Muhammad Iman belum mesti dengan iman. Karena apa? Memang iman tidak hanya sekedar nama, iman tidak hanya sekedar diomongkan, tetapi bagaimana hati ini menunjukkan bahwa diri ini adalah orang yang beriman. Sungguh membutuhkan perjuangan, Pak. Ya. Sehingga apa? Bagaimana agar iman itu merasuk dalam kalbu kita? Ya tholabil ilmi begini inilah. Sehingga apa? Menjadi bertambah keimanan kita, mendengarkan ayat-ayat Allah semakin bertambah. Ya. Yang namanya orang beriman itu kan wa idza tuliyat ayatihi, ya, zadatum imana. Yang namanya orang beriman itu kan jika dibacakan ayat-ayat Allah bertambah imannya. Ya. Sehingga sudah seberapakah saat kita mengikuti pengajian, dengan pengajian-pengajian sing penting pengajian intine apa pengajian untune. Nah, ini kan perlu dikoreksi. Ya, pengajian untune apa? Ya sing pondok putih kletik niku kan pun teng terus kelalen nih Pak Wintono. Ya ngapunten, monggo ingkang wonten ngarsa panjenengan sampun wonten nunjukan kalian daharan pun nunjuk pun dahar kanthi sak prayoginipun kanthi merdika-merdikane penggalih sinambi midhangetaken siaran radio saking Rawuh Jamaah. Monggo donga piyambak mawon. Kula nggih nek manggake kok ora gelem ki ndak dikirani paneke. Kok jenenge urip niku paribasan mampir ngombe to nggih. Monggo dong ngombe mawon. Monggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Pak. Nggih. Sampun disiki nek panjenengan tetep boten kersa ajeng kalih siang nggih monggo. Saya lanjutkan. Jadi Bapak-bapak dan Ibu-ibu jamaah rahimakumullah, maka yang menjadi evaluasi ini kebetulan juga masih di suasana meskipun dianggap akhir bulan, tapi ini Muharram masih termasuk kelompok awal bulan, awal tahun Muharram, maka mari bareng-bareng kita bermuhasabah, hitung-hitung diri, muhasabah diri, menimbang-nimbang diri, nilai keimanan kita sejauh mana, sudah seberat apa, apakah keimanan yang ada dalam kalbu kita ini betul-betul sudah berani atau bisa dikatakan menjadi penghuni surganya Allah. Kinten-kinten pun mangun dereng Bu awake dhewe niki mlebu surga Bu. Astagfirullah. Kok panjenengan mantep dereng ya? Samu ya. Alhamdulillah, itu adalah muhasabah yang luar biasa. Sebab nek wis rumangsa layak masuk surga mesti do ngeyelan. Diulang ngaji mesti do ndobos dhewe. Insyaallah kula alhamdulillah teng mriki mboten nonton sing ngomong dhewe nek ngaji. Ya ta? Mboten nonton sing do ngomong dhewe ta nggih. Sale do waras kabeh niku wae. Sing ngoten mung ngomong karo tanggane. Nggih. Insyaallah pengajian iku intine napa ta Pak? Sing penting talingan kalih manah niki menyatu. Monggo pengajian mbok arep delosor, slonjor timbang pegel, ngolak ngeluk boyo, kalih senden-senden lir-lir mboten napa-napa. Pepete bablasen merem nggih, alhamdulillah. Sebab sing angel merem niku masyaallah Pak. Jebul nggih. Ketoke merem gampang turu ini ternyata nikmat Allah betul. Sebab nek sing ora iso turu jebul dadak ditambahke Pak. Mula disyukuri awake dhewe niki mripate tesih lancar, matanya masih sehat, isih iso melek merem, ya, masih bisa melihat dengan jelas. Napa mulai nek gambar presiden. Wah, gitu. Napa melih nek niku sebutane ibu, masalah nggaris gambar presiden niku ora kleru, Pak. Mbok kadoane cetha 100.000. Sebab napa nek bapak-bapak zaman sekarang ini berupaya bagaimana meraih rezeki, mencari rezeki. Nek ibu-ibu niku takdir niku pinter golek duit, Pak. Ya, niku mun takdir ibu-ibu. Jadi ampun kaget nek duit jenengan simpen teng pundi-pundi mawon gak ketemu kali ibu-ibu. Lah niku karena ibu-ibu niku pinter golek duit mawon. Ya, kalau ngisor bantal ketemu. Ngisor kasur kok meneh biasa. Teng kupluk anu ibu-ibu ora tau kuplukane ya ketemu duwite. Wonten kula kan kanca niku saking ngumete ora tau ndek bagian ke bensin. Delik kene kaos kaki niku nggih ketemu. Masyaallah karo ibu-ibu masa. Niku nek ibu-ibu melainnya lho nggih. Ibu Rodotul Jannah insyaallah. Hah? Sami, Pak. Sami to. Oh, nggih. Nggih, berarti jenengan pun maklum to nggih, Pak. Awake dhewe niku wong lanang pancen tugase golek rezeki, golek duit, bojone sing menikmati sak omah, sing mengelola niku tugasnya ibu-ibu. Jadi kesalahan besar kalau sampai ibu-ibu ngentekke duit nggo dhewe. Sebab wonten ibu-ibu niku teng mriku nang bojone mempeng lae nyambut gawe, duwite entek terus malah utang. Sebab kur mlebu metu salon. Raine mbok diapake, diambil apa kok iso nganti ngentekke duit akeh banget. Nah, ini niku kemajuan zaman saniki, apa-apa sithik napa glowing. Pokoke apa-apa sithik, wah, iki wis saiki kok glowing to yo. Lah iki bapak-bapak kudu paham. Niku wajahnya bak bersinar, selalu bersinar. Jadi nek panjenengan pirsa garwane jenengan kok wajahe ini bersinar, nggih pergi glowing niku wau, ning sepul nek dimake dolanan HP. Dolanan HP bersinar to, Pak. Oke. Kula lajengaken, jadi di awal tahun Muharram ini mari kita tingkatkan nilai keimanan dan ketakwaan kita, Bapak Ibu, bahwa karena yang bisa menjamin kita surga adalah ketakwaan kita, bukan kekayaan kita atau kemelaratan kita, bukan kegantengan kita atau kejelekan kita, bukan ayu wajah kita atau jelek wajah kita, ternyata tidak. Bahwa Allah sudah menyeru, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Orang ternyata ya tidak hanya cukup Islam saja. Islam harus meningkat menjadi beriman. Iman tok ternyata tidak cukup. Di ayat ini Allah menyeru, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Sering kita dengar, apalagi bapak-bapak saat khotbah Jumat sering para khatib menyampaikan gitu. Di ayat ini bahkan yang namanya takwa tidak hanya disebut sekali satu ayat, tetapi disebut dua kali oleh Allah. Itu artinya apa? Takwa menjadi hal yang mendasar, yang sangat penting, dan itu yang harus kita raih. Kata Bapak Ibu. Sehingga jangan kita itu hanya alas yang penting agar neng KTP kuwi tertulis Islam selamat. Neng HP kuwi sono kok foto mulai kuwi infak. Nah, saat ini zaman saat ini, Masya Allah, Pak Bu, kadang yang dinamakan ibadah ikhlas niku pun mulai telas. Ibadah dengan ikhlas lillahi ta'ala niku rada berkurang, rada entek. Niku nek teng jamaah sanese mergo napa? Gawanane HP, Pak Bu. Melu pengajian selfie sik ning ngarep masjid. Ayo do ngaji. Wah, ketoke niku nggih wong anu ta nggih. Ayo do ngaji ning niku kinten-kinten pripun, Pak? Kuwi wis pamer. Infak di foto dhewe selfie, tangane sing kiwa mlebokke dhuwit, sing tengen moto ceklik, jebul duwite ra sida dilebokke. Maca Al-Quran, selfie, alhamdulillah selesai satu juz. Awang sholat mawon nek kira-kira karo imam itu nggawa HP leles rukuk selfie. Niku zaman saniki, Pak Bu. Gitu. Apa-apa di foto, apa-apa kemudian jadi status. Alhamdulillah hari ini aku telah berbuka puasa seharian puasa. Kalau terus mikir, apa rumangsane sesuk malaikat nonton HP ini dhewe-dhewe apa ya? Ngecek malaikat untuk sakjane si A si B iki Islam keimanannya apik ora, terus do nonton DP ini dhewe-dhewe kan enggak to, Pak. Sehingga itulah yang kadang hati-hati barang sak kotak niki membuat kita jadi hilang keikhlasan kita, hilang namanya ibadah kita kalau sampai apa-apa kita jadikan sesuatu yang orang lain begitu melihat, oh, yo Tati kae jebul poso ta dina iki mau. Dadi ngerti kabeh wong sak kampung. Oh, Mas Pintolo pengajian jebulno bengi iki. Biar tahu semua, kadang itu begitu itu. Tapi insya Allah jamaah Raudhatul Jannah karena taman surga wis biasa dadi penghuni surga, nyicil dadi penghuni surga ning dunya, insya Allah itu semua tidak ada. Maka hanya mari pertama yang namanya kita kepada Allah itu satu, niatnya adalah ikhlas. Kalau niat ikhlas jangan pernah ada yang di dalam HP, Pak. Kecuali kalau orang lain yang foto kemudian di-share sehingga orang lain tahu, nah itu terserah. Tetapi kalau kita sendiri, masya Allah, niku nek kula ngarani termasuk riya anas. Ya kan? Pamer dengan amal soleh yang dilakukan. Nah, padahal barang siapa yang niatnya untuk diketahui Allah, itu adalah ibadah yang ikhlas. Barang siapa yang ingin diketahui manusia, ya berarti hasilnya adalah riya anas. Ini harus hati-hati, ya. Sehingga yang menyelamatkan kita itu adalah diri kita masing-masing ini dengan tetap terpatri antara kita dengan Allah. Maka konsep hidup yang harus kita lakukan apa, Pak Bu? Ya, ayat yang satunya yang sering kita dengar, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Surah apa, Pak? Surah apa? Surah Ali Imran. Ayatipun 102, insya Allah. Itu mestinya setiap keluarga akan menulis itu bahwa koridor kita tidak boleh keluar dari ayat ini. Apa itu? Titik kulminasi terendah kita harus menjadi orang Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Itu tidak terendahnya. Jangan pernah mati, jangan pernah meninggal dunia kecuali dalam keadaan muslim. Titik terendahnya niku. Maka jangan sampai anak turun kita, keluarga terdekat kita sampai keluar dari Islam. Sebab rumus dari Allah jelas, jangan pernah mati kecuali dalam keadaan Islam. Mati itu ping pinten, Pak? Mati itu ping pinten, Bu? Pisah. Ora ono mati bola-bali. Nek wong wayang kan. Dina iki mati sesuk metu neh metunggul meneh. Niku wayang kulit. Tetapi kita manusia kalau sudah mati ya sudah. Kecuali kalau ada yang katanya mati suri. Ini kan ya rawas kabeh wong mati suri. Yang namanya mati tetep sesuke ora bali meneh. Nek bali meneh mesti do gila gitu. Maka Kita harus menjaga keluarga kita dalam keadaan muslim. Lantas kulminasi tertingginya napa? Haqqa tuqatih niku. Maka dua rel tidak lurus tetapi naik. Dua rel yang namanya rukun Islam dan rukun iman tidak pernah lepas kita dari dua rel itu. Naik dari posisi terendah kita adalah orang Islam, naik ke tingkat tertinggi haqqa tuqatih. Napa niku? Haqqa tuqatih ini napa? Takwa yang sebenar-benarnya. Ya. Dan itu Allah yang ngendika, kita harus mengikuti itu. Maka perjalanan kita bisa mencapai haqqa tuqatih dari muslim menjadi mukmin, mukmin baru menjadi muhsin dan muttaqin. Sehingga Bapak Ibu jemaah rahimakumullah, kita harus betul-betul patuh. Jangan hanya sekedar wah lagi iso bismillahirrahmanirrahim wis rampung, yang penting iso basmalah. Tidak, itu harus meningkat. Karena apa? Titik terakhirnya adalah haqqa tuqatih, dengan meniti dua rel yang tidak bisa dipisahkan. Satu rukun Islam, satunya rukun iman. Nah, Allah sendiri yang menetapkan dan Allah sangat konsisten itu. Ya, di Al-Hasyr ayat 18 tadi, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah, sampai dua kali, dan bertakwalah kepada Allah. Agar menjadi orang yang bertakwa, mau tidak mau perilaku yang harus kita lakukan apa yang ada di dua takwa tadi, yaitu wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Mau muhasabah. Ya. Wong cah sekolah niku mawon nganggo ujian to, Pak. Ya. Dikoreksi to ujiane. Bener apa keliru niku dikoreksi. Kita juga begitu mestinya. Dikoreksi masing-masing, muhasabah diri kita masing-masing. Sholat kita sudah 5 waktu atau masih bolong-bolong? Nah, isi bolong-bolong, upayakan 5 waktu. 5 waktu sudah tepat waktu atau belum? Kalau belum, upayakan bisa tepat waktu. Tepat waktu bisa berjamaah atau belum di masjid? Kalau belum, upayakan bisa berjamaah. Terus begitu meningkat. Wes gelem jamaah khusyuk apa ora salate? Apa isih nganggo grundul? Ya. Salat jamaah ngger imame kesuwen sithik padahal dijak khusyuk. Kadang ngelemuni-muni wala kok tekan tanggane 1 tekan 17 krungu kabeh. Padahal Pak Bu, ya. Wong awake dhewe niku nun sewu, kula niku gandeng nembe kenal kalih Pak Wintolo. Niku leh kula matur mon nggih ngati-ati. Kula wau jagongan Pak Kirman, gandeng panjenenganipun Kiai sepuh, kula mesti nggih ngati-ati. Nggih mboten? Panjenengan ditimbali Pak Camat. Kinten-kinten jenengan ajeng pripun, Pak? Sing disiapin napa? Mesti pakaiane ya resik apik nggih mboten? Ora mungkin to ditimbali Pak Camat. Wis ta rasa Pak Camat, Pak Presiden sisan. Timbali yo do ning Jakarta ning istana. Nggih. Timbali Pak Presiden. Jenengan kinten-kinten sing disiapin apa, Pak? Wah, nomor 1 seragam mesine itu. Ya, ora ketinggalan. Pakaian yang rapi. Le matur aja ditata, aja nganti lho ya ana sing ngomong. Engko nek omong salah siji wae sing mewakili kae sing omongane pinter. Begitu ta nggih? Hati-hati betul, jangan sampai nanti keliru di depan presiden. Lha nek kok karo Allah sak penake dhewe. Lah kula matur ngenten iki napa Pak Bu? Banyak orang itu yang ternyata sholat itu banyak yang hanya sekedar untuk menggugurkan kewajiban. Rukuk niku kan tumakninah angel ora jaman. Wah kesuwen boyoke selak kumat. Sujud wah kesuwen iso turu ngene iki malah. Apa meneh karpete empuk. Ya. Saat dengan Allah, coba kalau orang-orang itu habis sholat dalam hal zikir itu saja kan rada anu to nggih. Rada ora serius, rada sak penake, tur nek dirungokke mawon mboten zikir. Kita tes mboten, Pak? Iki kangge koreksi awake dhewe. Contohnya napa? Begitu bar salam, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Iku mawon lek ngomong ora astagfirullah. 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 Huruf P tak kok iso diwaca tok. Iku mergo kulino wong Jawa. Sing leres niku astagfirullah, mboten astagfirullah. Mboten astagfirullah niku hurufe tak niku mboten tok. Dadi ampun astagfirullah. Iku ilat Jawa ya. Pun wayahe subhanallah niku mung ping 3 kok sing bener niku. Nggih mboten? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lanjutannya napa? Subhanallah, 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 subhanallah. Dadi banallah. Subhanallah kok dadi banallah. Kapan Allah ngaku ban, Pak? Alhamdulillah nggih ngoten. Wong ping 3 pisanan tok sing mantep. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Topo mangan. Iki dikir kalih Allah kok wong sak penake dikek cepet rampung. Sing Allahu Akbar ngesani. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kinten-kinten lanjutane napa? Sanjawab soalnya kulinane yo bobar-bobar-bobar. Nggih mboten? Kok bobar-bobar-bobar iku napa niki? Tetep Allahu Akbar, Allah. Nyebut asmane Allah kok isih sak penake dhewe. Niki nek koreksi. Itu nek jamaah mriku sanesipun, jamaah Raudhatul Jannah insyaallah di bawah bimbingan Pak Pintawa insyaallah lain zikir do bilang kabeh insyaallah. Nek niku wau nganggo sabar. Lah matur karo presiden, mohon maaf Bapak Presiden yang terhormat, kedatangan kami ke sini yang pertama silaturahim, yang kedua bla bla bla. Lah kok wayahe karo Allah, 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 anu, bla bla bla. Bapak kemauan nek donga iku ora ngerti. Maka bagaimana Allah akan mengabulkan kita yang mengatakan sudah mohon pada Allah? Kalau sampai Allah nggak mengabulkan karena apa? Kita belum berdoa, Pak. Maka harus direnungi betul. Pak Jebul ngerti-ngerti wis 52. Niku jame cocok mboten Pak Utomo? Iki kinten-kinten lae ngaji kantos jam pinten subuh. Kula kelino wayangan kira-kira ngaji sak ngantuke nggih monggo. Intinipun Pak, kita itu sungguh-sungguh kadang itu mengaku sudah merasa hebat, merasa baik, tetapi betulkah kita itu sudah benar-benar merasa bahwa itu kita adalah hamba Allah, abdinya Allah. Allah adalah yang Maha Kuasa, yang Maha Pencipta, yang Maha mengabulkan doa kita, sehingga saat menyuwun kepada Allah yang betul-betul doa itu yang benar. Ya betul dalam hal ini kata yang penting atine. Ning nek atine ra padha karo omongane iku lak jenenge ngeci Allah. Wong subhanallah dadi banallah. Ya. Alhamdulillah padahal niku wau. Tulisan Arab niku, Pak Bu. Alhamdulillah, hak kleru hak niku mawon benten. Nek alhamdulillah itu Maha Suci Allah. Nek alhamdulillah Maha Binasa Allah. Maka hati-hati. Jadi alhamdulillah itu hak, bukan buatan hak. Termasuk niku wau astagfirullah niku kan barang siapa yang paling sering, paling banyak istighfarnya niku adalah senjata orang Islam yang paling luar biasa, Pak Bu, istighfar niku. Jadi nek panjenengan gesange kok tesih wonten sing tesih montang-manting, perbanyaklah istighfar. Nek sing suwe kok ra ndang duwe jodoh-jodoh, banyaklah istighfar. Rezeki si seret, banyaklah istighfar. Insya Allah Allah akan membuka semua permasalahan hidup kita selama kita mau istighfar, tapi nggih bener-bener lek istighfar. Nggih. Angel, Pak Bu. Istighfar niku angel mboten? Angel cetha istighfar. Nek sing gampang niku istirahat. Engko sami sare ngoten niku gampang nggih. Tapi istighfar napa meleh kok istighfar dengan istiqomah. Wah, niku angel pol. Wong jenenge sithik istiqomah wae ora tau istighfar kok wong. Kadang ya ta? Maka dari itu, Pak Bu, mari setiap ada pengajian ini kira-kira ada perubahan apa dalam diri kita itu. Ya, jangan hanya sekedar ngaji kumpul ya. Kalau saya tadi niat pertama silaturahim karena meraih ingin apa? Saya lakukan itu silaturahim kemana-mana. Ya. Saya tuh karena dengan begini ini ternyata saudara saya banyak. Saya ya paling tidak rapate sesuk aku laline nggih nyuwun ngapunten, wong kula nggih wong tuwa. Dadi saiki ketemu Pak Mintolo, Pak Kirman, Mas Awan, sesuk nek ketemu kula disapa, kula lali asmane jenengan Mas Awan nggih ampun duka nggih. Soale wong tuwa kula ngapalke jamaah oke, jenengan ngapal wong siji tok. Ngeten. Dadi kula nek rapate dia Pak Untung ngono ya ora apa-apa. Hai. Ya, tapi paling tidak saudara kita semakin ada. Insya Allah semakin kita sering silaturahim, paling tidak ada tambahan saudara, tambahan ilmu, insya Allah tambahan rezeki dari Allah itu yang tidak pernah kita sangka. Maka melalui pengajian malam hari ini, Pak Bu, dan pun dibatasi oleh Pak Kuntolo pukul 21. Nah, itu kudu rampung manut. Nek ora manut sesuk ndak disebutin. Pengajian iki ketoke apik, Pak Bu. Pengajian itu pahala. Ning nek kesuwen dadi durhaka dan bencana serta dosa. Apa meneh nek kanggo sing selak ana acara ngaji ora wis. Kok deloming ora rampung-rampung. Malah ustaze tarake deloming. Lah nggih malah lara ati kula niku ngaji pokoke sak cukupe wae, sing penting wonten maknane, wonten intine, monggo kita lampahi. Sekali lagi bahwa kita akan berhadapan Allah dengan masing-masing diri kita masing-masing. Maka penutupnya ayat, nek sesuk isih ana waktu lain ya tak jelaskan, tidak ya. Yang penting malam ini sudah tak sampaikan. Allah sudah berpesan kepada manusia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun aw waladin wala mauludun wa jazin aw walidi syai'an. Inna wa'dallahi haqq. Fala taghurrannakumul hayatud dunya wala taghurrannakum billahil ghurur. Iku nek ajeng jenengan catet mungkin ketok wonten ibu-ibu sing saged nyatet, mungkin jenengan apalke dhewe, jenengan buka surah Al-Luqman, surah Al-Luqman ayat 33. Di ayat itu, Pak Bu, Allah sudah menyeru. Kalau tadi di awal saya sampaikan ya ayyuhalladzina amanu taqullah, orang yang beriman. Minta untuk bertakwa kepada Allah. Ayat ini ternyata tidak hanya orang beriman saja yang diseru untuk bertakwa kepada Allah. Ya ayyuhan, wahai manusia. Ya. Ya ayyuhan ittaqu rabbakum. Takutlah kamu, bertakwalah kamu kepada Rabbmu, wakhsyau yauman la yajzi walidun 'an waladihi. Dan takutlah kamu pada hari di mana pada hari itu, ya, seorang ayah tidak bisa memberikan pertolongan kepada anaknya, wala mauludun huwa jazin 'an walidihi syai'a. Demikian juga seorang anak tidak bisa memberikan pertolongan sedikit pun kepada orang tuanya. Inna wa'dallahi haq. Janji Allah itu benar adanya. Kita terus betul, Pak, ayat ini, Pak. Bukti ini apa, Pak? Men lancang sithik ora apa-apa, mau pembukaan Pak Untolo setengah jam kok. Pitados mboten, Bu, dengan ayat ini, Bu? Bahwa seorang yang namanya ayah ini kan simbol kekuatan dalam keluarga, ternyata tidak bisa memberikan pertolongan kepada anaknya sedikit pun. Demikian juga sebaliknya, anaknya tidak bisa memberikan pertolongan kepada ayahnya sedikit pun. Pitados betul. Bukti ini apa? Tahun 2006, wonten apa, Pak? Pak, banyak orang tua yang meninggal, anaknya isih urip nganti saiki. Jangan dianggap anak durhaka ra gelem nyelametke wong tua. Karena itu kenyataan bahwa kalau Allah sudah berkehendak semacam itu, tidak ada satupun orang yang bisa menyelamatkan. Ya kan? Bapakne isih urip, anake sing meninggal. Nah, iki kode rampung pas itu. Tambah sedikit ya, bahwa itu bukti nyata. Allah kalau sudah berfirman di dalam Al-Quran, tidak ada yang salah dan tidak ada yang bisa diragukan. Kejadian cukup 2006 itu ayat ini, Masya Allah. Bapaknya tentara hebat gagah, apa penjahatnya bedil mati. Pas sama gempa, ora sanggup menyelamatkan keluarganya. Anaknya dokter hebat luar biasa, saat ada orang sakit suntik mari, suntik mari. Pas gempa bapaknya mati, ra iso nulungi. Itu adalah kenyataan. Baru di dunia saja Allah sudah membuktikan ayatnya benar. Apalagi besok kalau betul-betul terjadi kiamat, semua masing-masing ingin menyelamatkan diri dan tidak akan pernah selamat dari yang namanya hari kiamat. Sehingga yang kita pertanggungjawabkan adalah diri kita masing-masing. Sudahkah kita pantas untuk diampuni oleh Allah? Sudahkah kita ini pantas untuk dimasukkan surganya Allah? Sudahkah saat di dunia ini kita itu pantas saat berdoa dikabulkan oleh Allah? Itu semua koreksi kita masing-masing. Sudah sejauh mana kedekatan kita dengan Allah? Sejauh mana kita itu menempatkan Allah adalah As-Somad, tempat bergantung kita, nopo atasane awake dhewe. Aku nek rapian karo atasanku ndak ra entuk jabatan. Banyak yang gitu. Apalagi kalau musim-musim kampanye, Bu. Bapaknya ya tidak, aku ganti. Bapaknya tidak, anaknya demi apa? Sebuah kursi. Ya kan? Ini adalah kehidupan nyata, maka Pak, Bu, monggo kita selamatkan keluarga kita masing-masing. Karena apa? Ada saatnya, saat Allah sudah menentukan kita, orang hebat apapun tidak bisa memberikan pertolongan kepada orang lain. Bahkan jangankan orang lain, menolong dirinya sendiri saja tidak dapat. Hanya Allah yang mampu menolong kita. Maka bermesra-mesralah dengan Allah. Saat sholat, sujud aja kaya mung kepanasan bathuk. Rumangsaku sajadah ket mbiyen iki adem tur empuk nggih, Pak Mintono. Nek wong sujud kok ya kaya iki ana mawane ya sajadah. Panas kecepet nek rampung. Padahal rampung sholat ya terus jagongan ora terus. Ya. Dalam 24 jam, Pak, Bu, kita diberi hak penuh oleh Allah. Allah tidak mau ngurusi 24 jam yang kita miliki ini, kecuali satu saat nyawa memang harus kembali kepada Allah. Maka saat 24 jam itu masih ada dengan kita, kita sendiri yang ngatur. Arep apa? 24 arep pijitan ya romo awake. 24 jam mau pijitan ya rekoso masalah do portal tadi ini. Maka kita gunakan, kita bagi betul. Disiplinnya orang Islam itu begitu, Pak. Ya. Maka kita ajari anak-anak kita, anak yang berbakti kepada Allah dan kedua orang tuanya. Gitu. Semoga ada manfaatnya. Mohon maaf lebih 4 menit. Mari kita akhiri dengan berdoa. Kita hening sejenak, kita meyakini betul bahwa Allah melihat kita, Allah mendengar doa kita, dan yakinlah bahwa Allah mengabulkan doa kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa barik wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ja'alna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Ghaffar ya Ghafur ya Afu ya Tawwabu ya Rahman ya Rahim ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Alim ya Bari bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dhalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan wa waladan salihan. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka rahmah. Allahumma inna nas'aluka al-jannah. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban. Allahumma inna nas'aluka waladan salihan. Rabbana hab lana minas salihin ya Allah. Rabbana hab lana minas salihin ya Allah. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dari saya cukup sekian. Kalau ada benarnya, ada baiknya, itu semata-mata milik Allah, anugerah Allah. Tapi kalau ada salah, ada kurangnya, itu karena kebodohan saya, kekurangan saya. Maka astagfirullahaladzim. Semoga Allah mengampuni saya dan semoga Bapak Ibu juga memaafkan saya. Demikian.